abote. Injih. Podo abote sama beratnya. Nggih. Boten bang sindir, boten bang siladan, boten beda-bedakan. Pilih putra mantu, putra piyambak, sami. Menang berdiri. Kok kayane pun Kang Putra Putri. Boten wonten wanodya ingkang kapitados. Ingkang marang areksa. Dumateng hasil tampa kaya kula kejawi Kanjeng Ibu. Dipun tampi nggih Bu nggih. Alhamdulillah inji sampun nggih ditampi. Monggo keparang lenggah malih. Inji piring isi sekul punar. Inji Mas Ajis. Monggo. Nggih. Silang nggih. Sarang. Tahan dulu. Dua jam ya. Nggih. Oke. Sampun. Monggo sak mangke piyambak-piyambak. Menika contoh demat. Monggo Mbak Sylvie dilanjut mawon boten napa-napa. Para rawuh Bapak Ibu kersane ning mirsani nggih. Mangke Bapak Ibu para rawuh. Menapa to tirtawan ning menika nggih menika air petak banyu putih. Kados toya utawi tirta ingkang kangunjuk dumateng pinanten kalina. Monggo dumateng masih silang kados sepalu nggih. Injih. Sekarang mimik diambak-diambak monggo ditelasaken nggih. Nggih, niki tes musim kemarau nggih. Ngawi nggih tes kemarau Jogja. Lukito mesubuh diine raso nggih cah bagus lan cah ayu kuwi nggih purba pola libu nang ngene kuwi nggih muga-muga kuwi tansah urip bebareng lan kajiwa lintiran nenen-nenen yo aku sedih luki Thomas suputine wis nggih nyuwun pangestu karo bapak siji nggih pindah yo alon-alon dituntun nggih Pak nggih kowe wis duwe pager dewi wong akrami tutup bondo tut kula pakaleh mlebet wonten alam agung mangun bale wismu Kanjeng Ibu kaipun kang kula suwun. Iyo yongger putraku lan putriku. Tak estoni yongger tan beto tirtomi. Ojo nganti lari perintahing Gusti Allah ingkang Maha Agung. Salat 5 wektu 17 rakaat ojo nganti telat. Ditambah salat sunah yongger. Salat kuwi cagake agama. Sholat kuwi perintahing Gusti Allah sing ora iso diganteni yo nggih. Sapa kang ninggalke sholat kuwi bakal rubuh cagake. Sapa kang ninggalke sholat bakal rubuh atape. Muga jodohmu yo nggih. Tak sungking Gusti Allah apa sing kok sun dijabah.
Muga-muga apa sing kok suwun cupuh kang ginayuh sembada kang jinangka Basuki kang Kaesti Rahayu Jaya Jojane ing sang iya ro nggih rasa tresnanipun kasih sayangipun nggih nggih Bapak Ibu Wahyu Ibu Titi kepareng-pareng berkah dumateng kang putra-putri Jogja Garden, menikmati hidup makin hidup.